gue mangan mangan. Makan sebelum sholat. Sip. Kenapa Pak? Telepon. Hati mulut dira iso teko. Mulut dina arah dina ahate ra iso teko. Ayo makan bisit. Gue keri gue. Mbak, esnya ada enggak, Mbak? Mbak. Mbak. Esnya ada enggak? Ada. Es. Karone jeneng dhewe kanca tenang kene nang kono dhewe. Rambu-rambu anak kancane ana iki. Dadi entar-entar ana kaya iki. Halo.
Kapan tak jalan? Jadi target setelah mana? Terima kasih sudah berkenan hadir. Nantikan video Cak Wan selanjutnya. Okay.